Kene iki termasuk salah siji pusat keramaian saka pabrik gudang garam. Kiwa iki enek toko gede, WE Koperasi Karyawan Mekar, karyawan gudang garam. Di pertigaan awake dhewe yen pengen dusukan nang gudang garam menggo nganan lur. Arah Kelurahan Dandangan Kota Kediri. Bangunan kanan jalan kuwi jenenge Kongsen, biyen nggih apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur sing lagi poso, muga-muga posone iso tutuk lan berkah. Oke dulur-dulur, iki aku nang nggone Prapatan Jongbiru, Kecamatan Gampeng Rejo, Kabupaten Kediri lur. Dina iki dulur-dulur takjak blusukan neng desa-desa sekitar pabrik terbesar di Kediri dan salah satu terbesar di Indonesia lur, yaitu pabrik gudang garam. Ki masuk Desa Putih lur, Kecamatan Gampeng Rejo, Kabupaten Kediri. Pabrik gudang garam dimulai saka prapatan mau sampai iki mlaku kira-kira yo 1 kilo. Lah terus kok ngarep ki ade masuk Desa Kwadungan lur. Awake nyebrang Jumblangan Sepur iki. Aku gak ngerti iki Kwadungan iku masuk Kecamatan Gampeng Rejo apa Kecamatan Ngasem ya. Dulur-dulur tulung di sepil, utamane kanggo dulur-dulur sing manggon nang sekitar kene. Ya menurutku Kwadungan kuwi masuk Ngasem, tapi ya mbuh lek masuk Gampeng Rejo. Amarga Kecamatan Ngasem iku pancen pecahan saka Kecamatan Gampeng Rejo, Kabupaten Kediri lur. Kiri jalan sing grumbul mau Balai Desa Kwadungan lur. Lagi totokan pertigaan yang nganan arah Semampir, ki yang ngiri arah Delopo, terus iso uga yen lurus mengko arah akhirnya iso tembus neng SLG lur. Ya kene iki termasuk salah siji pusat keramaian saka pabrik gudang garam. Kiwa iki enek toko gede, WE Koperasi Karyawan Mekar, karyawan gudang garam. Di pertigaan awake dhewe yen pengen dusukan nang gudang garam menggo nganan lur. Arah Kelurahan Dandangan Kota Kediri. Bangunan kanan jalan kuwi jenenge Kongsen, biyen nggih apa kuwi menampung karyawan cewek lur. Ciri khas warna merah, dulur-dulur iso nonton pagere, tapi kadang-kadang uga putih lur, dadi merah utawa putih. Kuwi ciri pabrik gudang garam. Terus yang kedua ciri liyane wit-witan grumbul nang sepanjang jalan. Kanan jalan ku ketoke omahe bose lur, delok kaya alas. Terus ku ketok apik bangunan gedung ngarep iku jenenge aku gak ngerti. Iku biasa sebagai gedung pertemuan uga nggih apa kuwi gelar kesenian uga. Lah kene iki wis masuk Kelurahan Dandangan Kota Kediri lur. Lah kene iki kiri jalan
ana kali, sanajan ana kali nang nggone kota, tapi banyune bening lur. Bisa ditonton dhewe ora ana sampah saiki ae. Terus uga ana wit-witan gedhe grumbul. Wit sawo manila lur. Engko tak sepil tulisan Gudang Garam jaman kuno lur. Kan wis enek ket jaman aku cek cilik. Lah, koyo ngono kuwi salah satu tulisan nama pabrik jaman biyen lur. Tetep dipertahankan dadi enek nuansa apa ya? Nuansa tradisional. Pertigaan ngarep iku sejatine yen lurus sebelah kanan uga tetep pabrik Gudang Garam lur. Yen lurus terus sebelah kiri ngono pasar pertokoan, lagi awake dhewe menggo nganan lur, mergo mengko nuju desa utawa kampung liyane. Wilayah Kelurahan Dandangan, Kecamatan Kota Kediri. Lah ngarep iki Grumbul-grumbul iku pusat kuliner lur, ana warung-warung, ana soto, bakso, nasi goreng dan sebagainya. Semono uga sing kiri jalan. Kene iki yen jaman biyen ya ceritane rame banget. Waktu obralan karyawan Gudang Garam metu saka pabrik. Nanging saiki sepi lur. Beberapa ribu karyawannya sudah dipensiun mergo terjadi alih teknologi dari soko tenaga manusia neng tenaga mesin. Kiri kanan kuwi kiri SMA Petra, kanan SD Petra. Terus ki awake dhewe nuju Kelurahan Semampir lur. Kota Kediri. Engko tak duduhi salah siji pasar templek mergo nemplok nek nggone pager bangunan Gudang Garam. Sing biyen niku rame banget mergo nggih blonjo para karyawan Gudang Garam sing kerja nang nggone wilayah Gudang Garam Semampir kene. Kilur dilungkas. Kiwa tengen iki wilayah apa bangunan-bangunan pabrik Gudang Garam ing wilayah Kelurahan Semampir lho, lagi pasar iki lur. Iki mbiyen ruwame pasare iki sing buka mbuh karek pira ngono lur. Wis kejadiane wis suwi lur. Dadi proses alih teknologi kuwi terjadi secara bertahap. Jadi gak buareng ora, tapi yo akeh. Misalnya periode iki sekian ratus karyawan, periode berikutnya dan seterusnya. Akhirnya wis pokoke kelong akeh. Saiki karyawane koyok-koyok malih pindah nang nggone cedhake Bandara Kediri, mergo Gudang Garam lagi nggarap proyek besar nek ngarepe Bandara Kediri lur. Bareng bangun bandara, mari bandara ini terus dilanjutnya proyek liane, koyok bangun tempat wisata apa wis pokoke gede banget lagi sedang berjalan iki lur. Ki ade nek jalan raya apa Kertosono Kediri lur. Lagi kantore salah siji sing gede. Oke dulur-dulur iki arep tak akhiri sampai sakmene dhisik. Wassalam.